anu pun boten balik nggih kangge pijet mriki enten dukun kesleo opo di Kampung Karo janur kuning janur kuning cekak kilo ndasem lho to ndasem kowe landak ndas salen ndas soe Mlom mlom iki sing digawake aja ndas iki. Lah gawa ndas apa? Sing metu rambuté rada dawa nika lho. Ndas leak. Janur kuning. Hop, mumbul. Lho. Mubel deh, sakit dia. Lihat, ya, sakit dia kopong. Ya, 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 balik-balik bambu. Ya, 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 pas nota tu. Hop, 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 hop. Hut. Begini ranggu gurosol, leh muncul gelek. Tak, tak. Niki pun kalau niati, gak hati loh pak niki. Ya, kembang. Bayarane komet, Pak. Sampai ramune bayarane komet, Pak. Wis aman. Ya, tenan lho ya. Nggih. Kembang. Wangi. Orang klebu YouTube nek suaramu udah mic nganggo mic. Kowe tok malah melok mengangge iki piye to maksudmu? Wis. Wis apa? Aja guyon. Wis kasunyatan to. Apa jenggelen koyo ngene iki bakal dadi patimu dina iki. Mas Dodo. Hei. Jan lemu isik kuat ya Mbak ya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tunggal guru aja ganggu tunggal Joko aja godo. Nyun sewu, niki mboten ateges pamer, mungkin Mas Dodok badhe berubah menjadi ular piton. Aku kaya bakul jam. Barengan kok mung ngono tok jogetmu. Iya ta. Aja ngono to ta. Kancaku kula akeh mulai koyo yungsu kok. Aku ndangkel karo sapa? Samu yo. Yo wis Pak, wis gak usah ben. Wis gak apa-apa, gak apa-apa. Dodok nek turu kok kene sirahe ora ketok sih. Nek turu kok sirahe disangkol ngisor kok. Ketatan ketutupan gunungan. Contoh barengi sing apik koyo komet iki lho. Akhir. Aku kae napas batan. Oh iya, selang, Pak. Nggo apa? Napas niki lho. Lho. Enak men lho aku aluk semopat semabut kok.
Contoh kumet ya. Yuk. Loh, bapak-bapak ibu-ibu. Ini dia, cak komet. Coropo, salto coropi ye. Kowe nek bar salto, bathukem tulisi, tulisi kucluk. Salto kok mubeng-mubeng ngene cak tangane iki lho. Salto ku umume sak awake karo sikile. Kowe apa ya iso to? Sepuntene Pak, kula dhewe mboten saged. Wis menyerah, ya apik menyerah. Tak dalem. Waduh salto 50.000. Sik to, iki nanggep opo nyiksa? Ora kaya kon salto. Pijet ae. Challenge tantangan. Ya wis ora apa-apa, tak trimo. Lho ku lho 50.000 anggi temu. Wong lanang dikira gak mampu to, Be? Wah, iki. Bisa salto? 50.000 kae lho kae nek karo mbake takoni asmane mbak sapa. Bareng asma sinten, Mbak? Mbak asmane sinten? Oh, Bahar. Bahar. Hah? Ani. Mbak Hani, Hani itu artinya kasih, sayang. Kasih itu cinta atau sayang. Berarti Mbak Hani karo aku kasih dan sayang padaku. Iya, ya. Pantes wis jodor. Jodoh kok jodor iki. Tak gemesik ben netral. Nggih. Mun awakmu ora iso nglakoni tak balekke, nek iso ya pek. Oh. Nah, terus gunane salto apa? Lho, challenge. Nggih, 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 nggih. Tantangan kok iso. Ayo. Kosek-kosek piye? Cek ya. Ya. Wih kayang anu pun boten balik ya kangge pijet mriki enten dukun kesel opo di ati nyala ati wah mesakne ya Allah mesak ya mari ta Marita. Pun, kalau nyatane salto kula ngoten niku. Pun sepuntene monggo amit-amit kula jake. Lah nggih, Pun. Pun, wis Mbak Balino. Mbak Balino gak penak, Pak. Matur nuwun Mbak Ani nggih. Ampuntene kula namung saged salto sak niku tho. Kuwi mong apa? Kayang, kayang, kayang. Niku nek kula tambahi biasane kula nambah 250. Ngono. Sekali dak terus wer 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 250. Rumah sakit. Muga-muga nek tenan tak larangi iki soleh. Nek tenan kukut uripku. Nadian. Suara suling memandang suaranya karak di sampir ke meja nang ambil ke ono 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 minuman ni banyu umpat balungan ketanan mas tadi Oh.
ana